Rayomke Mas Pandu. Yo Mbak Suci. Ayo rembulan yo. Suwok. Nano pamintaku nimasida ase atut runtut tansah reruntungan Diajeng nggih Kakang Mas yen nyawang pasuryanmu ki pun Kakang kaya-kaya ora pengen pisah karo sliramu Diajeng. Mila to Kang Mas. Sepira gedene katresnaning panjenengan kagem kula. Yen iso diibaratke ing jagat iku ora ana papat, ing donya iku ora ana 5, ya mung ing bumi iki siji tresnaku mung kanggo sliramu Diajeng. Kaya kae lho aku ya pengen Kang Mas. Barang yo ngopo. Wis tuwekan. wong wis ora serik to. Lah ka bojone dhewe lho. Apa penting di poin yang pengen anak pira? Tangga separo ki biasane ngono kuwi lho Mas. Kuwi wong iri ngono ki, Dik. Tangga separo ki biasane ki nek. Tangga teparo kok separo. Tangga teparo ki ya ngono. Ayo genti Bagong, ayo. Ayo. Awake dhewe rasah roman-roman langsung undang apa butuhe. Lah arep ngenteni opong ya adem. Yo, yo Gak. Rena sawak ngene Duwe bojo tangan jempol kabeh. Aku nek arep nekem kangelan. rasa ditekem wong ngarani kok jempol kabeh. Lha apa? Rasa ditekok yo syutingan. Lah ngopo? Nah plorek putih ireng ngono mah. Ora isin. Genti Mas Petro, ayo. Datan kinggang sak rambut lamun ado caketing ati Diajeng Inggih Kang Mas. sesuk awake dhewe bulan madu nang ndi njalukmu? Aduh aku ya pengene Neng ning Malaysia? Dubai to ya. Neng Dubai? Dubai. Neng Mesir? Nggih. Mesir Giriwaya ya enek Diajeng. Lah awake dhewe ya mau kalah. Aku mbok jak ning luar negeri to. Turki. Apa? Turut kijing. Arep mendem kowe kok iso. Mendem lambemu wong manten kok dipendem kok.
Santai sesuk mancing nang Pideksa kono. Aku pengen ning Amerika, Mas Amerika Serengat. Serikat kok sangat. Serikat. Amerika Serikat. Heeh, diajeng. Amerika. Sesuk tak tumbase gelang 50 gram sing emas 24 karat. Aku yo pengen kalung 10 kilo, Mas. Tak tumbaske diajeng. Kanggo sliramu apa to sing ora terwujud? Bojoku ya iso aku sesuk tembaske perhiasan. Alah rasa tuku apa-apa. Mat. Gelang kaya kuwi lho gelang. Jar diku apa? Wong ya ora ndek apa-apa kok tuku gelang. Wong lanang iki sing perwira to. Perwira to. Sing wedok Pokoke disandangi. gelang 50 gram lho. Aja nek kok gelang. Lah piye? Oh alah, sesuk kalung arit wae. Tumbasno sepuan wae lho, Mas. Ayo, entake Mas Petro. Sok kapan kasembatan. Setya tuhu nek teko kono. Oh, keluarga kotruk. Awake dhewe rasa kakean. Ah ya, kakean angen-angen. Kok ora iso nyebadane terus gadekke apa-apa. Ya ora iso, mosok gadekke. Apa kok? Wong iki nek anu konsentrasi. Konsentrasi. Ayo coba Bagong konsentrasi apa ora? Kowe kudu menunjukkan iso. Yen cedhak tansah Dua yang mau. mulat sida asih tu Gadekke apa-apa. Hup, ayo ganti Mas Petro. Nanonan. Kene diajeng. Pindha mimi lan mintuna. Sik, Gong. Aku ya kaya. Nek roman iki kaya Mas Petro iki lho. Lah kowe kok kaya malah kaya mangku putune. Mbok roman iki kaya Gatot Kaca Pergiwa kaya Mas Petro iki mau. Nuwun sewu, Byong. Dalem. Bojoku iki duwe asam urat. Oh iya. asam urat lambene. Nek jenenge wong pasian, pasane jenenge karo sekali ini. Ayo karo nembang, ayo. Yen cedak Cedak tansah mulat sita asih tu. Ayo gede Bagong, ayo. Bisa ta? Karo nembang. Bendo sik balen karo tembang. Oh, alah kok dadak. Piye ta? Bendo mimi lan min tuna. Arep nang ndi Kak? Nika ajeng tumbas gaplek. Kaya bocah cilik mbok tembake odong-odong. Gadrung. Gandrung-gandrung. Enggak, Mbak. Sampeyan ki ndak nyawa to wong kentole likaten lho ki mang mulane. Ora kentole. Apa? Piye? Tak kira ki mau kene dingdule. Lah napa? Bae dongkrake. Boh. Ayo hentake Mas Petro. Aku wis kaya numpak odong-odong. Sita asih betrayan. Yo, kula nyuwun langgame Setya Tuhu. Monggo Mbak Hani, monggo aku Kang karo Mbak Eka aku dijajari nduk. Monggo. Aku kang setya satuku wit pingin nganti saiki Oe oe. Yo Mbak Eka. Oe oe.
Yo. Oh. Nano. Monggo. Mugi lestari ya yo Mbak Eka Mukyanto monggo tur Tudonyong Tumpaan sapanci bagi keboko Tudonyong Tumpaan sapanci bagi keboko eh